ali-aliku ilang kok ya. Malah lagi mboten njenengan ngelake kula kethek. Matur nuwun. Lah. Iki tiba-tiba kupinge pilek lho. Tekek. Lah nggih ngeloki kula tekek. Matur sembah nuwun nggih Pak. Wah, matur nuwun. Apa tekek iki apa? Tekek iki lho, otok-otok tekek, otok-otok tekek. Suarane malah apik iki timbang asline iki. Ampuh. Kediri itu kaya ngene iki lho wong bagus nek pagelaran wayang penonton tumata kabeh. Ya sing ning ngarep kae lungguh kabeh, ya madhep rene kabeh, ngangge bokonge dhewe-dhewe kabeh lek lungguh, ora nyilih bokonge kancane. Ki tandha kalamutu budaya ki tetep ning kene ki adiluhung lan isih diremeni dening para sutresna kabudayan. Nggih, bab lungguh niku mosok nyilih bokonge kancane. Lho ora Masku ya pepindhane. Pepindhane iki guya rukune kaya ngono ku mandireng pribadine ya kaya ngono. Perlu dipun contoh ngeten iki nguri-uri kabudayan nggih, ngurip-urip kabudayan. Nah, saiki ora mung Burumini bae, penjan iki saorane ya dadi pelawak utawa komedian lak wis suwe. Bergelut karo kabudayan ning wayang kulit ya suwe. Sampeyan ya tau syukuran kaya ngene iki. Alhamdulillah. Ya nanggap wayang ngene iki. Mboten, Pak. Loh, lah piye to kudune nyontoni no ing ngarsa sung tulodo ing Madya Mangut Karsa tut wuri handayani kowe kudune wayangan yo lah wayangan kula dereng gadah gawe kok wayangan ya digawe-gawe no lho digawe-gawe pripun acara napa ya sembarang ulang tahun kene ngono kuwi walah wong ulang tahun kok diramek-rameke nggih jenengan niku lah nyang apa wong umure suda kok senenge ra ukur sapa lah ulang tahun niku kan umure suda to niku maksude kan tambah umur kuwi suda umure cedhak marang patine. Nah, mosok seneng-seneng. Loh, ya kudune no, aku sudah umur 17, aku sudah umur 40. Seneng perayaan nanggap wayang ngene iki ngetokke dana. Jenenge kowe melu sedekah. Kaya Burumini iki sedekah lho iki. Nggih, kowe yo wayang ngono. Sesuk kok piye dadak kok piye yo. Aku panggah budak. tak tawak-tawakne aku. Aduh ki mriko pinten mawon. Wong kene dipangane muntir kok. Lumayan aku lho. Rono ki ora golek panganan. Mok suguhi kene, ora mok suguhi ya tak rasani kan ngono. Alah paling ya dibisoi. Lumayan aku. Pokok intine tetep nderek bunga mergo Bu Hajah Rumini nggelar pagelaran sore mau ana tausiah, sore mau ana pengajian akbar, ana kabudayan kaya bengi iki juga sore mau liwat agama dana rasa dana ki apa dana ki dana Kasino Indra dudu dana ki weweh ki apa to weweh ki weweh paring utawi nyaosi ngono lho dan kagem jenengan bakso apa piye diwehi caos ki genahno to genahno kowe rene iki awake dhewe iki atur panglipur lho apa sing mok wehne penonton bengi iki sinten kula ajeng kowe arep ngowahi apa karo penonton? Nyaosi penonton. Lho, piye to? Lah kula rene golek kok nyaosi yo. Kuwi tak rewangi doh kono doh kene niku kula golek. Ning daleme Bu Hajah Rumini iki ngadepi penonton sakmono kae, apa sing arep moktokne dingge penonton? Lah napa saji ditokke ora ndek apa-apa rek. Piye to? Sing arep mok aturne penonton apa wis? Aturke luput, Pak. Lo ngaturke luput mesake to penonton sing enten wingking. Lah ngopo? Lah mboten ketok blas lho. Gak aku seragamku ireng, malah dikira garangan to. Ya ora to kaya ngono garangan sampean ki cara wayang ngono Arjuna. Wah. Ning Arjuna kedelep ndut. Ngono lho genahno se kaya. Aku Arjuna musuh buta. Buta rambut geni. Buta ki ngawur rambut geni aku lek mok ning ngono aku kudu kayang aku. Boten sah kayang. Kalau wingi kayang malah kaya gajah no kok. Ya ora cetha. Pokoknya malam hari ini atau panglipur sinambi gayengke swasana. Leres. Tak goleke kanca ya. Sinten? Ya, iki jajal Mbak Krisnia. Nah, ini sebelum Mbak Elisa, Krisnia ben jumeneng sik. Mbak Krisnia. Goleke presiden sing carane nyinden wiwit jaman isih ning jero Guwa Garbana Ikeng Ibu. Wah, iya. Tasih wonten ngandhut niku. Lah lahir ki lumrahe bayi nangis dhek lahir ura-ura.
Ini, terotak.